Ngono lho. Tetap jalan. Apa? Tetap jalan. Tetep jalan. Jalan. Kowe asline omahmu ngendi Cahyu? Kelo Blitar, Serengat. Tapi kan asli Tulungagung. Nggih. Kelo nggih. Celaken jenengan mriku lho Rama. Lah iya ngene iki. Ya diaturke ya, Nok. Nggih. Ana tembang Lestari tau krungu Cahyu? Nggih. Iya. Ngene iki Budi arep megat bojone lho. Jebule aku golek bojo sinden bae nang sinden sing ayu sing aku kekanan kok. Ganjinge aneh lho. Ingkang pundi Mas Budi niku? Budi iki sing demung ae lho. Oh. Kayak yoga ning biayaane ora jamak. Lah teng napa Rama? Ya anggere ana cawadon ayu ki dibejek. Oh. Ngono wis ora peduli apa-apa ya kuwi kelakuane pancen ngono kuwi ya dene bingung andirkan matine ya. Diaturke tembange Lestari Cahyu ya. Ya, kaya apa Cah diaturke?
Aduh.